Piye? Apa? Sampean piye? Iya, alhamdulillah. Udah jadi tadi aku udah ke KJRI. Udah tak ambil paspornya, udah jadi. Sudah beres ya paspornya. Iya, tadi aku deg-degan, terkira kan kan ada tulisan tunggu telepon dari KJRI, tapi kan dari kemarin nggak ada telepon kan. Ya udah, aku datang aja ke KJRI. Tadinya juga aku deg-degan, kiranya belum jadi. Alhamdulillah dipanggil terus udah jadi. Piye? Piye? Sandro Egi Arifian, wong ganteng sak donya, piye? Si Pak. Sampai Hah? Sampai detik ini yang urusan sama aku belum meleset, Mbak. Iya, alhamdulillah udah dibantu. Oh no. Urusannya udah Enggak, udah nanti semua. Fisiknya Tadi aku nanti fisiknya fisiknya nanti hari Minggu. Hari Minggu paketanku datang fisiknya. Jadi sampai Nah, buat ini sisanya gimana? Itu gampang, fisiknya datang dulu. Ah, aku nggak mau punya utang. Iya, nanti fisiknya, fisiknya blegere gitu loh. Apa kertasnya sing asli loh. Ben teko dhisik. Iya, aku paham itu. Nah, iya, fisiknya nanti datang baru aman diselesaikan. Kan ya iso tak parani omahe sampean kan. Asik diparani nang omah. Nah, ben ngerti aku, ayo. Ayo, wis karuan ben sampean eruh pisan bahwa iki lho menungsane bertanggung jawab. Ya ampun. Ya ampun. Ya wes, tekan-tekane maring omahku ya ora apa-apa. Nah, ngono lho, diamput. Ngono lho. Aja, pokoke aja lali engko aku wae patadonge ngono lho ya. Oke. Jadi aman ben sampean gak ditokak takoki jam piro mulih, jam piro mulih. Nah, karo manuke. Iya. Enggak apa-apa. Oh, me heran aku, wis jamin aman sama kita, beres terkendali. Nek perlu apa rabi pisan tak urusane. Wes, kepret iku wisan. Nah, kan aku dari kemarin kan ya was-was ya. Iya, nggak apa-apa. Bosku Terus? Tanyain kapan jadinya, kapan jadinya. Aku batin alam bu, ki mungkin aku nih terus puyeng sampai kan stres. Terus sekali lagi sekarang naik lagi. Piye nek rabi? Munggah pangkat piye? Ayo, wani ora kowe ngono. Aku Ayo enek sing- mangkat, Apa? Ayo mangkat. Nah, ngono lho. Aku siap iki ngurusine ngono, kabeh komplit, data lengkap ngono. Ora usah dipusingno. Abi ndang oleh KTP. Halo? Enggak lah, aku enggak kepikiran ngono kok. Duh, itu untuk mengamankan posisi, Mbak. Nek sampean jerene saiki oleh duit cuman diwehi, sesuk barangkali kan ada ora ngerti kapan digua, kapan digawe. Halo? Iya sih. Makane disetting sekalian. Nah, tak kompori sampean ya. Wong aku kompor mleduk. Nah kan? Majikanku kayak lagi sibuk. Besok pagi mau ke Jepang. Nah, wis, pokoknya disetting, sekali lagi disetting untuk jagani hal-hal buruk yang terjadi, sampean sudah prepare, sampean sudah siap, ngono lho, Mbak. Oke, iya kan aku udah punya punya paspor, punya KTP, ya itu kan. Terus punya wong ganteng sak donya pisan. Jadi nek ditakoki sembarang kali iso. Ah, sampean. Kan jadinya langsung sat-set udah jadi kan. Lha iya, sacet tuh encene awake dhewe kok. Sacet sacet cet cet cet. Gak pakai Lah iya luwet. kan pengennya pengennya sat-set. Makanya kan dari kemarin aku pengennya yang sat-set sat-set gitu kan. Eh, iya sabar, sacet sacet ya ora iso kaya Aladin, sekali digosok jine metu cempling, ya ora iso ngono ceritane. Kok i Aku kan orangnya nggak sabaran, jadinya kan pengennya langsung. Waduh, gak sabaran, Nek. Ndang selak cepet-cepet ya, selak selak moncrot ya. Heeh. Nek gandang cepet-cepet selak gak tahan ya, selak kelomoh kabeh ya, ngono lho. Selak banjir memet. Kayak Apa Cian, nih, Ge? kayak Musim dingin. kayak Cianjur, banjir bandang, iya kan? Iya sih. Oh, alah sampean ya ditakoki pisan. Lho, nang Jepang. Pirang dino? Bose. Ini ngomong tanggal 22 pulang besok. Tanggal Kan 2. sebelum berangkat kan dia ngasih tahu aku dulu. Oh, Besok aku mau ke sini, ini tanggal segini aku pulang. Oh, laporan ya. Laporan. Oh. Ah, wis disangoni kan sampean arepe ditinggal kan wis mesti disangoni kan? Alah, Bu. Duh. Jangkrik ditakoki alah mbuh sampean ini kok ditakoki kok. Hah? Disangoni baru libur besok lah hari Minggu. Wajur guys. Disangoni. Besok ini kan tanggal 16, besok berangkat 17, 22. Berarti cuma 5 hari nang Jepang. Iya kan kerjanya kan gitu di pesawat kayak pramugara ya. Oh. Kemarin kan ada corona, terus dia berhenti terus di ini minggu kemarin mulai lagi. Udah mau 2 kali ini berangkat. Terbang. Terbang. Apa maskapainya apa? Nggak tahu. Barangkali. Nanti Pasifik. Wah. Aku ya kepingin nang Jepang ya, Maret tanggal 24 rencana nih, tapi mbuh iki mbek bojo ACC apa ora ya? Permite. Kan di sana ada adikku kan. Adik. Enak kali ya jalan-jalan ke Jepang ya. Loh, ya apa sih, Mbak? Ya urip iki dinikmati, Mbak. Mangkane sampean ndang difikskan biar bisa kemana-mana. Ngono lho, diunggahno levele ngono lho, Mbak. Habis kene wae Hongkong wae fokus ning Hongkong. Iya elah, aduh, wayahe Jepang, Korea, Kanada, Australia, iki wis Covid iki wis aman. Aku arep nyelengi. Iya, makanya majikanku ki kembali terbang lagi. Wis mulai iki wis aman. Aku kan 2020 iku wis rencana nang Jepang sak wulan. Wis tuku tiket, wis golek kos-kosan. 5 juta wisan karo bojoku. Nah, kan berangkatnya pas Sakura. Sakura kan Maret, ya kan bojoku gak seneng adem. Budale Maret ya, Maret 24 iki Sakura ngembang. Aku wis tuku tiket mulai Desember. Jadi kan oleh murah, ya kan? 20 30 Januari dinyatakan Corona 23. Jangkrik 2020. Gagal terbang. Wes, aku ambek bojoku akhirnya ya wis. Lah iki mangane wis mulai maneh bojoku tak jak nang Jepang. Lah iya wis mulai maneh iki majikan aku mulai terbang maneh kok. Tapi aku mau nek sedina 2 dina 5 dina sak wulan, Mbak. Nah, ngeri enggak? Ya kan lagi liburan, nek Pak Bosku kan lagi kerja. Sak wulan, aku sak wulan. Karena iso kerjaane iso digo nanti-nanti. Ya kan? Kerja karo sampean nek telepon-telepon tok. Ya, beres kan? Ya aku numpak sepure goblok. Sampean nih. Ya wis, aja nyasar-nyasar. Oke? Kon aku arep mudune nang Admiral sih. Lho kok kudu sentral. Ya gak apa-apa engko langsung balik neh lho. Sing biru. Iki arep balik maneh. Iya sing biru. Sing Admiralty mentok kok terus akhirnya langsung kotan kan. Wis sak jalur iku wis aman. Oke? Iya. Semangat. Telepon-telepon. Yo, engko nek teko tak kabari. Bye bye. Bye bye. Makasih ya, Mas ya. Yoi. Bye. Oke, teman-teman, sudah jadi paspornya. Kemarin bingung. Paspornya ditahan, ada satu dokumen yang harus menunjukkan namanya yang nggak sesuai dengan amitmen katanya. Tapi ya sudahlah, apapun ceritanya sudah berhasil, sudah oke, sudah ketawa-ketawa mbaknya. Yang jelas apapun persoalan, apapun masalahnya selalu akan ada penyelesaiannya ketika kita mau berpikir. Sehat selalu buat teman-teman semuanya dan keep stay tune in my YouTube channel dan see you the next video.